Salat sing dianjurno dilakoni karena ada sebab-sebab tertentu. Sing pertama napa? Al-ula salatul khusufi. Salat khusuf. Salat gerhana rembulan. Wah niki ngepasi wau yang nggih. Gerhana rembulan niki mau. Al-khusuf gerhana rembulan, al-khusuf gerhana matahari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi dawuh, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Sungguh matahari dan bulan itu ayat atau tanda kebesaran Allah daripada ayat-ayatnya Allah. Artinya matahari bulan itu tanda nek Gusti Allah itu maha kuwasa. La yaksifani limauti ahadin wala lihayatihi. Sinar matahari, sinar rembulan tidak tertutup. Itu bukan karena ada kematian seseorang atau bukan karena ada kehidupan seseorang. Jadi orang kaitannya. Aja kaya wong Jawa biyen. Wong Jawa biyen niku zamane mbah-mbah kita itu nak wayah drono iku wis dikebuk-kebuk. Nah, nggih. Karena ana sing dikeyakinan iki kok ana pagebluk iki. Tenan terkaitannya kalian itu. Fa idza ra'aitum dzalika, ketika kalian melihat hal yang demikian, ketika melihat gerhana matahari atau gerhana bulan, kaya iki mau nggih delalah iki mau ana gerhana bulan. Perintah Kanjeng Nabi apa nek iku ngerti gerhana matahari, gerhana bulan, fafza'u ila dzikrillah. Maka bergegaslah untuk mengingat Allah. Nggih. Wa ila sholati, dan bergegaslah mendirikan salat yang dimaksud adalah salat sunnah khusuf atau khusuf. Jadi kon eling ning Gusti Allah. Eling Gusti Allah. Soalnya apa? Gerhana matahari lan bulan iku minangka peringatan saka Gusti Allah kangge kita umat manusa sing dolali. Nggih, dolali. Hikmahé napa ana gerhana matahari karo bulan? Hikmahé niku Gusti Allah niku secara tidak langsung ngejak ngomong karo awake dhewe. Sinar matahari iku ku manfaatine kehidupan. Sinar rembulan itu juga manfaati kangge kita umat manusa. Lah wis nek misale tak tutup sedhela ngono piye? Kuwi peringatan. Dipun eling aja kok lali terus kalau Gusti Allah. Ya ditutup Gusti Allah terus selawase. Tidak ada kehidupan. Karena manusia makhluk hidup itu butuh matahari, butuh sinar matahari. Karena peristiwa-peristiwa itu pesene Kanjeng Nabi, fafza'u ila dzikrillah. Eling Gusti Allah. Wa ila shalat. Salat sunnah khusuf kalau khusuf. Qala dzalika lamma mata waladuhu Ibrahim wa kasafatis syamsu. Jadi Kanjeng Nabi dawuhna niki nalikane putra jalure Kanjeng Nabi ingkang asma Sayyid Ibrahim sedo. Nggih. Matahari nembe ketutup. Matahari nembe gerhana. Jadi pas Kanjeng Nabi kecoba putra jaluripun Sayyid Ibrahim niku sedo ngepasi karo gerhana matahari. Faqala nasu masyarakat tuh gelenak-gelenik nek cara basa Jawane itu ngomong innama kasafat li mautihi. Wae ana gerhana matahari ku sebab ana kematiane Sayyid Ibrahim kok. Dikait-kaitno. Akhirnya boten Kanjeng Nabi dawuh ora ana kaitane. La yaksifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Dadi ora ana kaitane ana wong mati, wong urip ora ana. Jadi itu memang murni Allah pengen nampakno kekuasaane. Dan awake dhewe itu kon mikir, kon eling ring Gusti Allah. Nggih. Mulane kangge
dene kita niku nek sedurunge nglakoni salat sunnah khusuf utawa khusuf niku dianjurno kon delok dhisik. Mau tak lambai kan. Sedurunge aku rene mau ning omah karo masyarakat kok tak jamaah bareng-bareng nglakoni salat khusuf gerhana matahari, gerhana bulan. Delok sik, delok wis peteng raketok akhirnya melaksanakan mau sholat khusuf berjamaah. Lalu saiki tata carane piye? Amal kaifiyatu, tata carane sholat khusuf atau khusuf. Fa idza kasafatis syamsu, ketika matahari itu sudah hilang, artinya sinarnya tertutup fi waqtin makruhin, baik itu dimakruhkan untuk sholat kayak ini ba'da asar, ba'da sholat ngasar, ba'da sholat subuh, au ghairi makruhin, ataupun di waktu yang tidak dimakruhkan untuk sholat. Jadi ramah beda nih kan. Jadi sholat khusuf atau khusuf niki meskipun dilakoni di waktu yang dimakruhkan untuk sholat, makruh tahrim dan ini bisa dimaksud. Kayak ini ba'da sholat asar atau ba'da sholat subuh. Nah, okay. Ba'da sholat subuh apa no rembulan gerhana itu iso wae. Nah nggih. Matahari durung metu. Misale ngepasi pas ngono tetep dianjurno nglakoni salat gerhana. Nggih, jadi apa iku jenenge boten dimekruhno. Dibahas fi waktu makruhin au ghairi makruhin. Dibahas. Pertama kali bicarane nudia. Carane kudune ana sing munadi undang-undangane piye as-shalatu jami'ah atau as-shalatu jami'ah gantine antar karo iqamah. As-shalatu jami'ah, as-shalatu jami'ah. Oke. Kemudian wasallal imamu bin nasi fil masjidi rak'ataini. Kemudian imam sholat bersama masyarakat di dalam masjid sebanyak 2 rakaat, yaitu berjamaah, sholat berjamaah. Wa raka'a fi kulli raka'atin ruku'aini. Setiap satu rakaat itu melakukan 2 rukuk. Setiap satu rakaat 2 rukuk. Mau sampean kalau sholat berapa tuh lah? Melu lah. Jadi makmum kalau ngikut ya. Jadi imam kudunya mikir boleh salah ya. Jadi makmum kalau melu. Wa raka'a fi kulli raka'atin ruku'aini. Setiap satu rakaat rukuknya 2 kali. Awailuhuma atwalu min awakhirihima. Rukuk yang pertama dianjurkan lebih panjang daripada rukuk yang kedua. Wala yajharu, dan dianjurkan untuk membaca dengan lirih, ojo banter-banter. Nah iki salat apa? Khusuf. Salat khusuf. Nah salat khusuf karena bengi salat gerhana bulan dianjurkan maca lirih. Tapi ono sebagian ulama sing ngarani baik itu sholat gerhana matahari maupun gerhana rembulan motone tetap dianjurno jahar banter. Dan itu sing ditindai dening Mbah Turaihan Kudus. Nggih Mbah Turaihan. Nah ning menara nek sing imami niku Mbah Turaihan piye? Gerhana matahari diwaca banter jahar. Aku nek gak menangi, aku menangi pas sing sholat gerhana matahari sing imami Mbak Ayu Khairozat putrane Mbah Turaihan diwaca banter. Iki nderek ulama setunggal. Nek saniki sing imami Gus ya Abdul Basit lirih gerhana matahari, nek gerhana bulan banter. Iku nderekno sing pendapatnya mayoritas ulama. Jadi sampeyan aja bingung, Mbah Turaihan ngikuti sebagian ulama sing ditindaki sakniki teng menara niku nderekno mayoritas ulama. Dan aku pernah menangi kabeh. Ya aku menangi pas zaman jamaah niku sing imami ya Khairozat. Mbah Tur kan cilik durung dolol. Mbah Tur iku sedo tahun 99, aku lagi masuk ning kuliah. Lagi lulus MI. Nggih, ane pada durung ngene sing masuk MI. Jadi aku pertama kali masuk ning kuliah, berapa bulan Mbah Turaihan situ, dan aku derek takziah. Nah, gitu. Jadi nek Mbah Turaihan nek nindaki niku macane jahar sampe iki
sholat gerhana matahari ataupun gerhana bulan. Nah, saniki diterasake Abdul Basit modele dari pendapat sing mayoritas. Nek gerhana matahari ya sirri, nek gerhana bulan jahri. Dan yang berikutnya min qiyamai rakaatil ula al-Fatihah wal Fathih. Kemudian bacaan surat yang sebaiknya dibaca ketika sholat gerhana niku rakaat pertama karena rukuknya kan 2 kali kan, rukuknya 2 kali, bacaannya juga 2 kali. Setiap satu rakaat rukuknya 2 kali, bacaannya juga 2 kali. Maca Fatihah 2 kali, suratnya 2 kali. Nah, ketika di rakaat pertama setelah membaca Fatihah dianjurno maca surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah itu 2 juz punjul, meh 2 juz setengah. Orang sehalaman, orang halaman, orang selembar lah gitu. Nah, kemudian wa fisaniyati al-Fatihah wa al-Imran wa ala-Imran. Setelah Fatihah yang kedua itu masing-masing di rakaat pertama membaca surat Ali Imran. Jadi satu rakaat itu maca Al-Baqarah karo napa Ali Imran. Nggih. Tuh niki. Kemudian wa fisaniyati al-Fatihah wa surat An-Nisa. Kemudian rakaat yang kedua setelah Fatihah yang pertama membaca surat An-Nisa. Setelah Fatihah yang kedua membaca surat Al-Maidah. Au miqdaru dzalika minal Qur'an min haitsu arad, atau sekadar surat-surat itulah nggih terserah sing pengin diwaca. Nah niki nek dilakoni disuwe tenan kan. Jadi Baqarah tekan Al-Maidah niku kan sampai tekan juz pinten? Juz 7 nggih. Nggih. Juz 7. Sak salatan maca 7 juz, kira-kira pirang jam? 6 juz punjul jete lah, kira sampai 7 juz pol. Al-Maidah nyandai Al-An'am. Niku nek diwaca tenanan, wah itu petang jam ngurung rabar. Mulanya aku mau pas durunge salat tak lek mukadimah ngoten. Ya tak jelasno iki mau wacan-wacanane teman. Napa niku nek niki kita lambai nggih situ mboten kiyat iki kita. Bisa mawal dia mafil terus sampai akhir Baqarah. Nah niku sing pada Fatihah sing kedua awak kana akhir Ali Imran mulai ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil lail terus. Nah, jadi akhirnya ya nggak iso kelampai ngoten. Dan ini iso dipilih, misalnya keapal atau memang kesuwen iso nggo surat-surat sing dan biasanya rata-rata ngoten. Nah sini ndak iki kula dereng nate ngertos. Berat iku nggih. Maca 6 juz punjul sak jerone salat gerhana. Berat nih. Walalit tasara alal Fatihati fi kulli yaqiyamin ajza'ahu. Ketika seseorang itu hanya membaca Fatihah di setiap berdirinya, maka sudah dianggap sah. Jadi rakaat pertama Fatihah tok, ruku, i'tidal, Fatihah tok, bariku sujud. Saya diwaca Fatihah tok, gak maca surat-surat cukup. Sah. Walalit tasara ala suwarin kisarin fala ta'sa, ketika dia meringkas memilih surat-surat yang pendek fala ta'sa, maka tidak apa-apa. Artinya nggih mboten napa-napa. Dan iki sing lumrahe dilakoni kebanyakan umat Islam. Lakoni surat gerhana biasanya jika surat-suratan sing rodok pendek-pendek. Kadang ana sing maca surat Al-A'la karo Al-Ghasyiyah, bariku Asy-Syams karo Al-Lail. Yo dadi niku mboten ora sik dawa. Lah wis kenapa kok Kanjeng Nabi niku nganjurno kon maca surat-suratan sing semono kae dawane wa maksudut tatwili dawamus sholati ilal injilai. Maksud daripada disuruh membaca bacaan yang begitu panjang itu dia kenapa? Karena si anak itu supaya iso dawamno salat sampai tekan injilah, sampai tekan kondisi niku sudah padang malih. Nggih, padang malih. Jadi misalnya nisbate sholat gerhana bulan mau, itu
niku dianjurno kon salat terus sampai geranane niku selesai. Nggih. Mau nek ndelok jadwal kan tekan jam pinten kan? 10 ya, setengah 10. Jam 10, 3 jam, 4 jam. Nah, di saran jam 10-an ya. Jadi kesunatan nih afdal itu memang selama masih gerhana itu dianjurkan untuk sholat. Mulane kan Nabi Bapak niku nganjuri maca surat-suratan sing dawa kados ngoten. Jadi tujuannya apa? Maksudnya iku napa? Dawamus shalah ilal injilah. Jadi dikondawam sholat sampai dengan injilah, sampai kondisi gerhana itu selesai, balik padam. Nah, gitu. Wa yusabbihu fi ruku'il awal. Kemudian membaca tasbih di rukuk pertama qadra mi'ati ayatin, sekadar membaca 100 ayat. Oh, suwe kan? Di rukuk ini rada panjang, sekadar membaca 100 ayat dari surat Baqarah mesti. Wa bisani qadra samanina ayatan. Rukuk yang kedua membaca tasbih sekadar 80 ayat, sekadar membaca 80 ayat. Wa fisalisi qadra sab'ina. Ketika rukuk yang ketiga baca tasbih sekadar 70 ayat. Wa fil rabi'i qadra khamsina. Ketika rukuk yang keempat membaca tasbih sekadar 50, membaca ayat 50. Waliyakun as-sujudu ala qadri rukuk fi kulli rak'atin. Begitu juga ketika kita sujud juga dianjurkan untuk membaca tasbih sekadar seperti yang kita baca di dalam rukuk. Jadi sholat gerwana itu memang suwe wacanane. Surat-suratan ya dawa, tasbih ya dawa. Baik tasbih teng rukuk maupun tasbih teng sujud. Oke. Mohon. Jadi ngeten kan kesimpulannya. Niki sing sampeyan catet eling-eling. Dan sampeyan iso mulang ning omah ben ora bingung nek ditakoni masyarakat. Tata cara salat gerhana matahari atau bulan iku tata carane ana telu. Ana telu. Simpulannya niki. Nomor 1 dilakoni kaya dene nglakoni salat subuh atau sholat qobliyah ba'diyah biasalah, 2 rakaat biasa ringan. Dilakoni biasa ruku'e setiap 1 rakaat ya rukuknya ya 1 kali, bacaan Fatihahnya 1 kali, surat-suratnya pendek biasa. Itu yang pertama tata cara. Jadi dilakoni biasa kaya dene sampeyan nglakoni sholat sunnah ba'diyah atau qobliyah. Kemudian yang kedua ngelakoni sholat gerhana tata cara yang kedua ya ada 3 opsi kan, ada 3 opsi. Yang pertama kaya dene ngelakoni sholat sunnah biasa rakaat. Yang kedua ngelakoni kaya dene sholat sunnah biasa nggih wacanane nggih sederhana mboten cek dawa-dawa tapi rukuke ping pindho, setiap 1 rakaat rukuknya 2 kali, bacaan Fatihahnya 2 kali setiap 1 rakaat. Dan ini sing biasa ditindaki kebanyakan umat Islam. Jadi nglakon ini setiap 1 rakaat rukuk 2 kali, bacaan Fatihahnya 2 kali, baca suratnya juga 2 kali setiap 1 rakaat. Dan surat yang dipilih surat-surat sing ora patek dawa. Nah, ini opsi yang kedua. Kemudian opsi yang ketiga, dan ini sing dijelaskan Al-Ghazali tadi dalam kitab Ihya, opsi yang ketiga ini opsi yang paling sempurna, al-akmal. Itu caranya sholat 2 rakaat, setiap 1 rakaat rukuknya 2 kali, Fatihahnya 2 kali. Oke. Fatihah ba'da Fatihah yang pertama membaca nawaw surat Al-Baqarah. Setelah ba'da Fatihah yang kedua membaca Ali Imran. Kemudian setelah Fatihah yang ketiga yaitu di rakaat yang kedua membaca nawaw pada Fatihah membaca surat An-Nisa. Kemudian setelah Fatihah yang keempat di rakaat yang kedua membaca surat Al-Maidah. Kemudian rukuknya ini yang paling sempurna. Rukuk ini di rukuk yang pertama membaca tasbih tadi sekadar membaca 100 ayat. 100 ayat. Rukuk yang kedua membaca tasbih sekadar membaca 80 ayat. Samanina ayat. Samanina, okay. Kemudian rukuk yang ke berapa? 3. Rukuk yang ketiga dianjurno maca tasbih sekadar bacaan Quran, bacaan ayat 70 ayat.
Kemudian rukuk yang keempat membaca tasbih sekadar membaca ayat 50 ayat. Nah, itu rukuke termasuk sujudnya juga. Sujudnya yang penting aja. Niku opsi yang terakhir niki adalah al-akmal sing paling sempurna. Nah, tapi arang-arang sing lakoni, bono ora. Sak ngerti ku durung tau kok. Lakoni sing ketiga, rata-rata yang kedua, rata-rata. Nah, waktu untuk kesunatan ya, cuma yang paling sempurna sing terakhir. Kemudian waga sumayah tubuh setelah kita sholat 2 rakaat, sholat khusuf atau khusuf, kemudian khutbah 2 kali. Sumayah tubuh khutbah ini ba'da sholati bainahuma jalsatun. Jadi melakukan khutbah 2 kali, sing dilet-leti karo jalsah lungguh. Kaya dene khutbah Jumat. Kaya dene khutbah Idul Fitri atau Idul Adha. Isine khutbah napa sing dianjuri. Nah niki nek sampeyan dadi khatib salat gerhana, sampeyan eling-eling. Wa ya'murun nasa bis shadaqati wal itqi wat taubati. Nggih, anjuran isi khutbah napa? Siji nganjuri masyarakat dikon ngekeh-ngekehno sedekah. Kenapa kok sedekah? Karena sedekah itu iso nolak bala. Tadfaul bala. Nggih. Soalnya nopo gerhana niku tondo kebesaran Gusti Allah kanggo ngelingno wong sing lali. Wong lali niku iso-iso kok disiksa Gusti Allah dituruni adab. Milane ditolak sih. Carane kon sedekah. Sedekah. Nomor loro, wal itqi merdekano budak. Zamane Kanjeng Nabi jono budak. Iki sama budak ya. Jadi dianjuri wong sing budak pas wayah gerhana dikon merdekano. Nomor 3 wa taubati nganjuri kon tobat. Jadi itu isinya, inti daripada isi khutbahnya itu nganjuri sedekah, nganjuri kon bebasno budak. Sama seikano budak berarti sing nomor 3 nganjuri dikon tobat. Nggih, tobat. Tobat niku kapok. Kapok. Lah tobatnya piye tergantung tingkatane dewi-dewi. Karena tingkatannya wong tobat itu dewi-dewi kan. Cara ning kalangan ulama sufi. Nomor 1 tobatnya wong kafir. Iki tobatnya wong kafir itu apa? Yaitu caranya dia kudune nglereni kekafirane, kudu Islam. Nah, iki tobatnya wong kafir. Nomor 2 tobatnya wong fasik. Wong fasik wong Islam ning sing sering nglakoni dosa gedhe. Atau biasa nglakoni dosa cilik, wiridan dosa cilik. Nah, nggih. Dosa itu tapi wiridan. Nah, iki dadi dosa gede. Nah, apa niku? Cilik nek numpuk-numpuk itu dadi gede. Iku wong fasik. Tobat carane piye? Yo nglareni sangka dosane nek ninggal kewajiban yo dikodhoki. Nek dia salah karo wong, yo njaluk ngapura, njaluk halale. Kemudian sing nomor 3 tobaté wong saleh atau wong khawas saleh tobaté nobati saka dosa cilik. Nah iki dosa cilik. Dadi awake wis terhindar saka nglakoni dosa gedhe. Tapi isih sering isih kala-kala terjerumus nglakoni dosa cilik. Itu tadi. Ning dalan sing ngerti wong wedok ayu dilirik. Sing dalan ngerti ana wong wedok katokan cekak iki dilirik. Nah itu dosa cilik. Nah, ditobati. Iku tobaté wong sing khawas, wong sing saleh. Di atasnya lagi tobaté wong sing khawasul khawas. Yaiku tobat sangka ghaflah. Atine ora mikir ning Gusti Allah. Nah, iki tingkatane napa niku tingkatan wali sing pemula. Nah, iki tingkatan wali sing pemula. Jadi tergantung tingkatan kita masing-masing. Intinya pokoknya nganjuri tobat. Wa kadzalika yaf'alu bi khusufil qamar. Begitu juga ketentuan di atas itu dilakukan atau dikerjakan seperti halnya ketika khusufil qamar, ketika gerhana bulan. Illa annahu yajharu fiha li'annaha lailatun mungwae nek pas salat gerhana bulan
iku dianjuri kon maca sing banter sing jahar sebab di anha lailiyatun sebab salat gerhana bulan iku termasuk salat lailiyah salat sunah sing bangsa bengi. Nek bengi berarti dianjurno kon banter. Iku tadi mau wis tak sampeno masalah jahar kalau sirine iki khilafiyah ana sing ngarani dikon banter kabeh oleh ora apa-apa. Mulane sampeyan aja bingung. Kok misalnya ana ning masjid di kok macane kok banter kabeh iki. Sampeyan aja nyalah-nyalahno. Iku ana dasare juga. Ya misalnya modele kok nek salat gerhana bulan diwaca banter jahar nek matahari sirik iku ya ana dasare. Dikarepe maksudnya kalau tak sampai nang ngene iku ben sampeyan iku dadi wong ora kagetan. Nggih. Ora kagetan, ora gampang nyalahno. Soalnya sakniki niku rata-rata wong iku udah kagetan zaman akhir iki. Soalnya napa wawasane niku lho ora patek ombo. Mulane Sayyid Muhammad Ibn Ali Al-Maliki niku dawuhno memberi nasihat kepada kita semua, manit tasa'a ilmuhu qalla inkaruhu. Barang siapa yang luas cakrawala ilmunya, maka qalla inkaruhu, maka sedikit dia ingkar kepada seseorang. Jadi tidak sedikit atau jarang menyalahkan orang lain. Mulai kapan ilmunya luas. Ini pentingnya ngaji kados ngoten. Nek sampean kirane ngerti sesuatu sing ketoke iku salah, langsung salah nosek. Takokno wong sing luwih alim dhisik. Jangan-jangan aku ilmuku durung tekan kono. Termasuk tak sampai ngoten bukan supaya sampean aja dadi wong sing kagetan, aja gampang-gampang sithik-sithik nyalahno. Amma waktuha, kemudian waktune salat khusuf atau khusuf. Fa inda tida'il khusufi ila tamamil injila. Jadi dimulai ketika sudah gerhana mulai sampai dengan injila, yaitu gerhananya sudah selesai, balik padam. Wa yakhruju waktuha bi an taqruba syamsu kasifatan. Waktune niku waktu salat gerhana niku metu nek kapan matahari, nah ini salat khusuf, salat gerhana matahari ini niku pun ambles, kasifah niku ketok. Nah nggih makane ngono nggih. Wa yafutu khusuful qamar bi ayatul aqartu syamsi. Waktu salat khusuful qamar gerhana bulan iku waktune entek ketika qarsus syamsi. Qarsu niku bulatan gelang ya gampangane bulane wis ketok hubung-hubungane niku kan. Hubung-hubungane wis ketok niku berarti gerhana waktu salat gerhana bulan sudah habis. Gerhana apa niki? Gerhana bulan atau gerhana matahari. Itulah intinya pokoknya wis untuk kabeh ngoten iki. Ibbaqala sultan laili wa la yafutu bi ghurubil qamari khasifan li'anna al-laila kullahu sultanul qamar. Wa in jala fi asna'i salat. Nah, ketika pas ning tengah-tengah salat kok napa niku wis panjang duduke. Iki gerhanane pun tek. Carane pipun atam maha mukhaffafatan. Ya salate disempurnakno, tapi carane disempurnakne kanthi mukhaffafah, sing ringan. Jadi misalnya maca Al-Qur'an mau ya diterusno sampai sak pol ya aja. So dipedhot yang tengah-tengah langsung disempurnakno. Nek nalikane yang tengah-tengah niku gerhanane pun telas. Wa man adraka ruku as-saniyah ma'al imam. Barang siapa yang mengikuti sing nemokno bertemu ngumani rukuk sing kedua bersama imam, faqad fatat tilka rakaatu, maka dia tidak menangi rakaat yang pertama atau yang kedua. Karena napa? Li'annal asla, karena hukum aslinya adalah huwa ruku'ul awal, yaitu rukuk yang pertama. Contohnya ngaten kan, sampeyan sudah dimakmum keri, nggih. Lakoni salat khusuf atau khusuf mau kan sing al-akmal atau sing pertengahan tadi opsi yang kedua, iku rukuke setiap satu rakaat rukuknya 2 kali. Nah sampean menangi rukuk sing kedua. Nah, tergantung melu salat menangi rukuk sing kedua. Iku sampean ora direken ngumani sak rakaat. Karena sing direken sak rakaat itu rukuk sing pertama. Paham nggih? Nah, jadi apa berarti kok nambahin sak rakaat. Apa? Iya, rukuknya kali. Rukuknya kali
Iki maca bareng Fatihah maca dhewe, maca surat dhewe. Karena sing direken niku rukuk sing pertama. Sampai menangine ning rukuk sing kedua berarti pun kelangan rakaat iku mau. Rakaat mau kelangan. Fakat fatathu tilka rakaat. Itu ketentuan seputar sholat duha. Kemudian sholat yang kedua, sholat sunnah yang dilakukan ketika ada sebab-sebab tertentu. Asaniyatu yang kedua adalah sholatul istisqa, sholat istisqa, sholat jaluk siraman, sholat jaluk diudani. Jaluk apa? Diudani. Jaluk diudan, orang diudani dicopot itu sholat nyuwun siraman. Fa'idha gharatil anhar, ketika sungai-sungai ini sudah cemburu. Gharat itu artinya cemburu. Artinya apa? Cemburu mutung. Mutung gak ngetokno apa? Banyu. Wa qata'atil amtar. Air hujan sudah terputus. Wis sungai-sungai wis cemburu, tidak mau mengeluarkan airnya. Ora ono sing mili. Udan-udan ya wis ora metu, ora sing ono sing tiba. Awin harap kotaikun atau rubuh tempat penampungan air. Ini misalnya ada penampungan air, misalnya kaya neng Kacer atau Mulyo misalnya ngoten iki. Sak kampung niku durang di sumur, ora duwe napa? Ora nyalur pam, tapi nyalure niku tempat penampungan air kanggo sak desa. Boten beli. Kaya Kang Simas nek cara niki. Tengokku Pangsimas, tapi nek cara daerah ngene Solo terus Kajar itu memang wis ganti ya. Jadi jipuk banyu teko gunung, ora dituampung, wate gede. Mungkin sak ruangan iki disalom oleh masyarakat setempat. Lah itu adalah pecah ambrol, kan kacau niku. Nah, niku bahasane teng fiqh niku napa inharat qatatun, penampungan air pecah. Kan kacau niku. Akhirnya susah orang banyu sak kampung itu. Wis kondisine ngono piye? Wis kekeringan, nggih. Wis larang udan. Sumberan yo angel, fayustahaqqu lil imam ayyamurun nas awalan bisyami thalathati ayyam. Nggih. Pertama kali al imam pemimpin, nggih. Pemimpin negara bisa, pemimpin masyarakat juga bisa nganjuri masyarakatnya dikon poso 3 dina kan. Carane ngoten sedurunge salat istisqa masyarakat dikon poso 3 dina. Posone apa iki? Ya poso mutlak. Wa ma ataqu minas shadaqah. Kemudian yang kedua nganjuri napa sing mampu, sing dedit dikon sedekah. Kedua, istri lakoni salat istisqa ngoten. Ayo poso sik 3 dina. Poso sunah mutlak. Jadi itu sing duwe-duwe sing ngrasa mampu sedekah. Sithik-sithik lah sedekah kumpulno. Kuwi tinggal disedekah oleh sapa? Sing kirane dimana sing paling membutuhkan. Yang ketiga wal khuruj minal madzalim, keluar dari madlamah. Artinya napa? Njaluk maaf, njaluk halal wong sing pernah didolimi. Misalnya pernah nyolong ya dijoli. Nek durung iso ngijoli njaluk ngapura dhisik. Jaluk halale utawa nembung aku durung iso ngijoli kan ngenane bar nolong telone sampean ngono. Ondo sik khurud minal madzalim. Keempat, wa taubati minal ma'asi, menganjurkan dianjurno disunahno nganjuri ring masyarakat dikon tobat saka kemaksiatan sing wis dilakoni. Setelah itu summa yakhruju bihim yaumar rafi. Di hari yang keempat imam tadi keluar bersama masyarakatnya, keluar artinya tidak metu bareng-bareng. Wabil ajaizi wasibyani mutanawdifina fi siyabin bidlatin wastikanatin mutawabiina. Inilah dan inti. Di hari keempat masyarakat mau sejak poso tidak metu kabeh. Terus al-ajais wong sing lemah-lemah, wong mbah-mbah duwe niku wis udzur niku cara mlakune wis dikuk-dikuk dijak barang kabeh. Bocah-bocah cilik dijak kabeh. Jadi dijak nglakoni salat istisqa ning lapangan. Nggih.
dikon nganggo pakaian sing resik tapi pakaian sing boten terkesan mewah. Nggih, siapin bidlah itu ya pakaian sing wis amoh lah, pakaian wis biasa dienggo. Siapin bidlah niku pakaian sing biasa dienggo sehari-hari. Nggih, biasa dienggo sehari-hari. Wastikanatin padha artine. Istiqanah kalau bidlah itu padha, pakaian sing yang biasa dipakai sehari-hari. Terus keluar dalam kondisi ngoten, mutawadiina dalam perasaan sing tawadhu, aja sombong. Mengharap kali Gusti Allah temenan. Khilafin id berbeda nek pas metu dalam kondisi salat id. Nah, nek salat id kan dianjurno nggo pakaian sing paling apik, nah iso sing anyar. Ngono nggih, sing putih sing anyar iku dina id. Minyakan sing akeh wangi ampune. Tapi nek salat istisqa mboten. Karena salat istisqa ini kan diberi Gusti Allah. Ya beda dengan salat id, itu kan kegembiraan. Salat istisqa dianjuri nggo pakaian sing wis biasa dienggo bedina. Aja nganggo pakaian sing anyar. Kemudian langsung salat id, salat istisqa bareng-bareng ning lapangan. Wa qila yustahabbu ikhrajud dawab li musyarakatiha fil hajat. Ada yang mengatakan dianjurno barang disunnahno ngetokno kewan-kewan dijak napa kumpul ning tempat dijak salat. Ya artinya betul dijak salat. Sing manusia sholat, sing kewane dicancang, nggih. Karena kewan itu padha butuhno banyu, padha butuhno banyu. Makanya dia mengatakan yustahabbu disunahkan ikhrajud dawab, kewan-kewan kebo sapi wedhus dijak wabe. Sing kirane mboten mlayu, nek pitik-pitik iku ya angel lah. Pitik-pitik dijak piye. Cancang. Apa tak cancang terus ndak kena kandang ngono. Nah, sak kandang itu potong. Nggih. Jadi kalau ora sing anu ya kebo sapi, wedhus lah niku lagi. Niku ada yang mengatakan sunnah ikhrajud dawab. Tidak metu barang ditokno. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, itu karena ada dasar dari dawuhnya Rasulullah. Rasulullah bersabda, laula sibyanun radda'un wa masyayikhu rukka'un wa bahaimu rukka'un la subba alaikumul adzabu sabban. Masyaallah nggih. Iki hadis niki sampeyan cekel kan. Isinya luar biasa. Laula sibyanun radda'un, andai saja tidak ada anak-anak kecil yang masih menyusu, masih menetek, iji ngemik karo mboke. Andai saja tidak ada anak-anak itu. Wa masyayikhu rukka'un, andai saja tidak ada mbah-mbah wong tuwik sing gelem rukuk, tegese gelem salat. Wis umure swidak 70 80, sing pendong gelem ing masjid. Ya Allah, Akbar mengisi sholat. Wabahai murta'un, masih ada hewan-hewan yang sing rotak, sing apa sing ngimel. Kebo sapi mangane jitu ngimel. Andai saja tidak ada anak kecil yang masih menetek, tidak ada orang-orang tua yang masih mau melakukan sholat, tidak ada hewan-hewan kebo sapi wedhus sing ijeh ngimel mangane. Orang niku kabeh la subba alaikumul adzabu sabba. Pasti awakmu kabeh iku bakal disoki azab kali Gusti Allah tenanan. Jadi awake iki kudu berjasa, apa jeneng matur nuwun karo bocah-bocah cilik iku mau. Matur nuwun karo mbah-mbah tuwik sing isih gelem salat. Matur nuwun karo napa kebo-sabus sing isih mangane ngimel. Nah, mulane cara nolak balak atau azab Gusti Allah niku sing paling gampang terkepenak. Niku napa? Gawe yo anak sing berat. Ya anak sing berat. Nah, semakin banyak anak kecil di tempatnya sampean itu insya Allah aman dari azab Gusti Allah. Semakin banyak anak yang masih menetek, nusul itu azab Gusti Allah gak diturunno. Jadi ada saja tidak ada sibyan, anak-anak kecil sing itu rodok di napa netek, bah-bah sing belum sholat, kewan-kewan sing mangane itu ngimel, nek kalian kabeh la subba alaikumul adzabu sabba. Pasti kalian itu sudah disoki oleh Gusti Allah azab beneran. Walau kharaja ahlul zimmati aidan mutamayyizina lam yumna'u. Dan ketika ahlul zimmah, orang-orang kafir zimmi ikut serta keluar
menghadiri tempat di mana di situ diselenggarakan sholat istisqa, maka tidak apa-apa asal dibedakan. Mutamayizin itu artinya dibedakan. Ya misalnya tempatnya digawe loro lah, iki khusus kanggo wong non muslim, ahlul zimah, sing wong Islam. Ora apa-apa, berkumpul bareng. Atau mungkin kalau bahasanya saat ini kan diajak berdoa bersama lintas agama menurut keyakinannya masing-masing. Enggak apa-apa itu kan. Nah, ini Al-Ghazali sing dawuhno. Jadi doa bersama ahlul zimah itu boleh-boleh saja. Sesuai dengan keyakinannya masing-masing. Tidak kumpul dari sini asal mutamayizin, dibedakan. Artinya tempatnya harus beda. Masjidnya beda kan. Jadi forumnya sama, mati beda mau blok ini semua Islam, sing kene ahlul zimah. Ini coba Al-Ghazali aja dicampur jadi siji. Harus mutamayizin, dibedakan. Betul apa lam yumna'u, tidak dilarang. Nah, mulane nek ana acara-acara doa bersama lintas agama niku nggih boten napa-napa. Tapi nek kula nderekno Al-Ghazali nggih kudu harus mutamayyizin, harus dibedakan, dicampur dadi siji. Fa idza istama'u fil musalla al-wasi' min as-sakhra nudiya as-salatu jami'ah. Ketika masyarakat sudah berkumpul di tempat yang luas yaitu wasaq min as-sakhra, di ya gampangannya di lapangan lah. Sakhra artinya aslinya nopo oro-oro, yang dimaksud adalah lapangan. Di tempat yang luas, tapi wis kumpul kabeh, nudiya as-salatu jami'ah. Kalau sing munadi atau ana bilal sing ngomong as-salatu jami'ah. Kaya ini mau salat khusyuk atau khusyuk. Wa shalla bihim al-imam rak'ataini misla salatil Id bi ghairi farqin. Kemudian salat berjamaah dimulai seperti halnya salat Id, yaitu 2 rakaat tanpa ada bedanya dengan sholat id. Artinya nopo? Berarti bacaane nggih sami, yo maca takbir padha. Rakaat pertama iki padha sholat id kan. Rakaat pertama setelah takbiratul ihram membaca takbir berapa? 7 kali. Kemudian rakaat yang kedua setelah takbir dari bangkit dari sujud baca takbir 5 kali. Bacaan suratnya nggih padha, dianjurno maca surat Qaf di rakaat pertama, rakaat kedua baca surat Al-Qamar, utawa rakaat pertama baca surat Al-A'la, Sabbi Rabbil A'la, rakaat kedua membaca Al-Ghasyiyah. Summa yaqtubu khutbataini bainahuma jalsatun khafifah. Kemudian setelah melakukan salat 2 rakaat tadi, lakukan khutbah 2 kali sing diletuti lungguh, ya kaya dene khutbah. Nah, khutbah Id, kaya dene khutbah Jumat, kaya dene khutbah Gerhana. Wal yakun al-istighfaru ma'dhal khutbataini. Dianjurno isi khutbah iku mau intine ngajak istighfar. Di mu'dhal khutbataini pokok daripada isi khutbah surat istisqa niku istighfar. Jaluk ngapura atau nganjuri jaluk ngapura. Wa yang bagi fi wasatil khutbah asaniyah ayyastadbiran nas. Ini kan sampean perhatiin sampai nanti kiai kan gak usah kakak wong dia sampai ngeling-ngeling nggih. Jadi apa tadi isi khutbah salat istisqa niku dianjuri isine niku mu'dhamal khutbah ini niku istighfar. Nganjuri napa istighfar jaluk ngapura ring Gusti Allah. Bisa tobat bareng-bareng. Wa yang bagi fi wasatil khutbah asaniyah ayyastadbiran nas. Dianjurno ketika di pertengahan khutbah yang kedua, imam niku disunahno atau dianjurno madhep ke kiblat. Ngungkuri jamaah madhep ke kiblat. Kalau khutbah kan madhep maring jamaah iki. Tapi nek pas di khutbah yang kedua di pertengahan, di asnai atau di wasatil khutbah, dia istidbar nas. Ngungkuri jamaah madhep ke kiblat. Wa yastaqbilal kiblat, menghadap ke kiblat. Ini di pertengahan khutbah yang kedua. Wa yuhawwila ridaahu fi hadisa. Ketika itu dia dianjurkan untuk memindahkan posisi ridae. Nggih, posisinya dipindah. Misalnya ridae niku pertama mau ning kiwa, nggih, pas ketika niku dipindah ning tengah. Atau mungkin sing napa kanan iki dipindah ning kiri. Atau mungkin diwalik. Kondisinya iki ning mau iki ning isor saiki kok dhuwur.
diwalik yuhawil. Lah kenapa kok dianjurno ngono tafaulan bitahwilil hal? Karena tafaul nyadong kebagusan dipindahnone hal tingkah. Artinya dipindah. Ya Allah, gampangane niku bahasa-bahasa simbolis. Gampangane kondisi kita niki nembe kekirangan toya, mungkin jenengan paringi toya Gusti. Mungkin jenengan paringi siraman Gusti. Nah niku disimbolkan dengan tadi apa mindah-mindah apa mindah apa rida kondisi rida tadi. Hakada fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti inilah yang dilakukan oleh Rasulullah. Nabi itu ingat pas sholat istisqa niku ingat dan ridae niku di kono diwolak-walik ngoten. Wa ya'alu a'lahu asfalahu. Nabi niku pas ketika sholat istisqa ketika di tengah-tengah khutbah tadi jadi rida sing sebelah sini dhuwur ditokok ning ngisor, sing ngisor tokok dhuwur. Atau mau kondisi mau walian ngeten nggih. Sing misale ning dhuwur tak walik dadi ning ngisor. Wa ma'al yamin wa ma'al yamini ala shimal sing ning kiwa tokok tenen. Sing ning tenen tokok kiwa. Diwalikan. Wa ma'al shimal al yamin. Wa kadzalika yaf'alun nas begitu juga dianjurno kanggone wong masyarakat jamaah iku mau kudune nglakoni ngoten. Nggih. Wa yad'una fi hadhihi sa'ah masyarakat ketika waktu itu yaitu ketika kondisi khatib menghadap ke kiblat di tengah-tengah khutbah yang kedua masyarakat atau jamaah dianjurkan untuk berdoa sirron dengan lirih-lirih donga sing lirih rasa banter-banteran summa yastabdiluhum fayaqtimu al-khutbah kemudian setelah berdoa selesai kemudian napa madhep ring jamaah malih bariku nerusno sampai tekan khutbah sing terakhir sampai ngakhiri khutbah sing terakhir wa yad'una ardiyatahum muhawwalatan kama hiya hatta yanza'uha mata naza'u as-siyab. Jadi kemudian yang terakhir setelah khutbah selesai niku dianjurno rida iku aja dipindah sampai tekan napa engko nek wis tekan omah nyopot klambi. Jadi pas baru sholat aja langsung dipindah. Jadi kondisi ini tak balik mau pas wayah khutbah yang kedua mau sampai tekan omah aja sampai dicopot dhisik. Sampai gua misalnya sampai nyopot klambi meh hadus. Nah, nanti pengen mawar dirubah. Nggih. Iku sing dimaksud hatta yang zauha mata nazau asya. Wa yaqulu fi du'a nggih dianjurno donga nalikane istisqa dengan ngeten Allahumma innaka amartana bi du'aik Allahumma ya Allah innaka saestu panjenengan Gusti amartana bi du'aika sampun perintahaken dhateng kita Gusti kanthi donga dhateng panjenengan Gusti saestu jenengan pun perintahke kula perintahke kita donga dhateng panjenengan karena doa niku perintahe Gusti Allah ud'uni astajib lakum wa wa'adtana lan panjenengan sampun janjeni Gusti dhateng kita ijabataka ing disembadani dosa. Napa donga nggih. Jenengan sampun janjeni kula kita donga niku bakal dipun sembadani. Jenengan sembadani. Maka ta'aunaka saestu Gusti kita sampun donga dhateng panjenengan kama amaltana kados diri jenengan perintahaken dhateng kita. Fa'ajibna mungkin jenengan nyembadani donga kita Gusti kama wa'adana kados jenengan janjeni dhateng kita udhuni astajib lakum. Ini bahasa-bahasa ngerayu kan. Bahasa-bahasa ngerayu. Allahumma ya Allah fafnun alaina bimaghfiratin. Ya Allah mungkin jenengan paringi dhateng kita maghfirah. Sedaya dosa-dosa kita jenengan ampuni maqarafna sedaya perbuatan ingkang kita lampahi. Korofna niku sing kita lampahi. Ya Allah, mungkin jenengan paringi dhateng kita Gusti maghfirah, pengampunan atas sedaya perbuatan kita Gusti, kelepatan kita. Wa ijabatika lan mungkin jenengan paringi dhateng kita Gusti supados jenengan ngijabahi nyembadani donga-donga kita. Jenengan paringi dhateng kita fi suqyana wa sa'ati arzakina inggih menika jenengan sembadani jenengan paring siraman dhateng kita lan jenengan paringi rezeki ingkang jembar. Nggih, iku donga sing dianjurno diwaca pas ketika istisqa. Dan iki donga niki iki sarah mau pilih
api-api donga niku nek kapan isine niku modele krayu kan. Nggih. Modele krayu. Aja langsung ya Allah Gusti kula nyuwun muga-muga benjang kula ajeng nakokno niki langsung jenengan paringi kasil niku ya kena-kena wae. Cuma iku ora pati apik. Sing apik niku isine rayuan. Muji-muji ning Gusti Allah. Malah kadang niku boten disebutno teng lisan, tapi ning ati mau dikrentek. Kados napa? Kados dungane Nabi Yunus alaihi salam ketika beliau ditelan napa kalih iwak nun ning jero weteng iwak nun. Nabi Yunus boten pengen boten donga njaluk dislametno. Tapi dungane pripun Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ulang-ulang terus. Betul kok ya Allah Gusti mungkin jenengan dalake kula Gusti sang weteng iwak nun niki boten. Tapi muji Gusti Allah ngakoni nek salah. La ilaha illa anta boten wonten pangeran kejawi panjenengan Gusti subhanaka mau suci panjenengan Gusti. La ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Saestu Gusti kula niki tiyang dolim. Ha iku ngaku berarti. Nah iku kan donga sing ampuh kados ngoten. Nggih. Donga sing ampuh niku isi dongane niku rayuan, mboten nyebutno apa sing sampeyan karepno. Karena Gusti Allah niku pirsa apa sing karepno. Lah niku padha karo nalikane Nabiullah Ibrahim alaihissalam diapa. Nabi Ibrahim diapa. Nabi Ibrahim niku wis dicancang pun disiapno kayu karo geni. Karo Namrud. Kewan-kewan dumara nawani Nabi Ibrahim kula tawani kali jenengan kula tanggodan apa nek jenengan purun kula ngerahke pasukan kula ngobrak-abrik kayu kalih genine Namrud iki. Kowe makhluk apa kale? Ya kula nggih makhluk. Oh padha-padha makhluk kok nulungi makhluk padha apes sih. Akhire kewan-kewan blane manuk ngoten sami. Matur kalih Nabiullah Ibrahim, Nabi Ibrahim, naik dengan kersa, kula kerahke bangsa manuk iki ora ngarik kayune Namrud iki. Suatu jenengan boten sias diopo. Nek manuk kowe ku makhluk apa khalik? Nggih, kula nggih kok makhluk. Aku makhluk kowe makhluk padha apes kok nulung. Sampai akhirnya singkat cerita, Nabi Ibrahim dirawuhi malaikat Jibril. Malaikat Jibril mandhap Nabi Ibrahim jenengan nek kersa ngijini genine Namrud kula ora arekno niki. Nggih, kayu sing mangke ngobong jenengan iki kula arek-arek, kula ora arekno. Bahkan sak tekan Namrud tak ora arekno nek jenengan ngijini. Pertanyaane Nabi Ibrahim sami, Jibril kowe makhluk apa khalik? Ya kula kowe makhluk kan Nabi Ibrahim. Ya padha kowe makhluk, aku makhluk. Makhluk iku kuat apa apes? Ya makhluk ya apes, padha apes kok ape nulungi. Mulai. Akhirnya malaikat Jibril matur kali Nabi Ibrahim. Yang pun ngeten Nabi Ibrahim. Jenengan matur kali Gusti Allah mawon donga ngoten. Donga mawon kali Gusti Allah kon supaya diselametkan. Terus Nabi Ibrahim takok, Jibril, kondisi kaya ngene iki Gusti Allah besok ora. Nah, iki luar biasa Nabi Ibrahim. Iku wis kondisi kan. Wis diudani Nabi Ibrahim, diudani ceritane mesti bodoh meh diopo. Akhirnya Nabi Ibrahim takok karo Nabi malaikat Jibril, kondisi kaya ngene iki Gusti Allah pirsa to ora? Ya pirsa. Iki pirsa Nabi Ibrahim. Ayo wong pirsa kok tak kenah-kenahno niku jenenge dak sopan. Niku jenenge nyolok-nyolokno nek basa kok. Gusti kula kepengin ngaten Gusti. Iku jenenge nyolok-nyolokno wis ngerti ya. Ini tawakal Nabi Ibrahim sing luar biasa. Akhirnya Gusti Allah ngerti Nabi Ibrahim itu kekasih Khalilullah, kasih Gusti Allah. Medilolimi boten kita. Gusti Allah akhirnya di model kunna ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Yo sido diopo. Ning Gusti Allah dawuhi geni kuno bardan apa ya narukuni ya naru. Wahai geni, wahai api, kuni jadilah kamu bardan ala Ibrahim. Jadi sing atis, sing antlus, sing kepenak nalikane ngenani awake Ibrahim. Akhir tias
Nabi Ibrahim diobong kondisi ini buatan panas, malah silir-silir, silir-silir. Nah, Nabi Ibrahim waktu niku pas diarahno malaikat Jibril dikon donga, boten donga, tapi cuma Nabi Ibrahim iku maca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Betul. Hasbunallah sing nyukupi kula niku namung Gusti Al-Wakil dan sing dipasrahi. Artinya apapun kula pasrahan jenengan Gusti, terserah jenengan. Kula ajeng diobong terserah jenengan, kula pasrah. Nah gitu kan. Iki tingkatan tawakal sing luar biasa. Niki dudono napa? Kula eling maca iki mau nggih. Dadi donga sing paling ampuh niku siji iku nek dungane iku modele rayuan. Nggih, rayuan. Nomor loro sing ning kono ngakoni nek awake dhewe iku disalah. Wis ora usah disebutno hak-hakku enggak usah disebutno. Gusti Allah pun pirsa. Nomor loro. Sing nomor telu sing luar biasa meneh donga nek pengen sesplek. Yaiku napa? Ora kok berdonga disebabkan apa? Sibuk zikir kalih Gusti Allah, sibuk maca Quran. Gusti Allah dawuh ing hadis qudsi, "Man syaghalani dzikri wa qira'atu kitabi." Barang siapa yang disibukkan berzikir kepadaku. Man syaghalani dzikri wa qira'ati kitabi. Apa niku? A'taituhu afdalama uqti sa'ili. Man syaghalahu dzikri wa qira'atu kitabi an mas'alati. Nggih, betul salah ngoten. Dewe Gusti Allah ing ati Gusti. Wong sing disibukno zikir, wong sing disibukno deres maca Quran sampai lali jaluk, sampai lali donga. A'taituhu afdalama uqti sa'ili. Wong mau bakal tak wahi pawewe. Pawewe sing luwih abdul, sing luwih hebat daripada wong sing donga-donga, wong sing jaluk-jaluk. Nah iki tingkatan sing paling dhuwur. Ora kok berdonga karena napa? Sibuk zikir, sibuk maca Quran. Iku kok diwai Gusti Allah sing luar biasa ngumpuli wong sing jaluk-jaluk. Tapi kata-katanya nggih disibukno, betul kok menyibukkan diri. Jadi zikir sampai dia sibuk benaran, orang kok berlian-lian. Nggih, niku sing angel. Zikir kalau maca Quran. Nah, itu padha karo kan padha karo dungane sinten Abu Nuwas, yang bener iku Abu Nuwas. Abu Nuwas dungane pipo? Iki ngoten ilahilas tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahili fahadli taubatan wa ghfir dunubi fa'innaka ghafirudz dzambil azim. Ini sami isine rahayu kali Gusti Allah. Ilahi lasturil firdausi a'la. Gusti, kula niki boten pantes Gusti nek menawi mlebet ing surga firdaus. Nah, mlebet ing surga boten pantes Gusti. Wala aqwa ala naril jahim, tapi kula mlebet neraka jahim boten kiyat Gusti. Ini wae niku. Mlebu ning surga gak pantes, ning neraka gak kuat. Nah, iki bahasa-bahasa sing luar biasa. Rahayu kali Gusti Allah. Nah, wis jalan piye kowe? Fa'adli taubatan waghfir dzunubi. Weh nggih, kula ingkang kula suwun niku namung jenengan mugi saged dadosake kula niki saged taubat. Utawi jenengan tampi tobat kula Gusti. Fa'adli taubatan waghfir dzunubi. Mugi jenengan ampuni dosa-dosa kula. Niki ya, tunggu sing pasar apa? Rayuan kados ngeten iki sing dadekno Gusti Allah seneng. Terus ini mau dewe Nabi Yunus nalikane diuntal karo iwak non niku mboten kepengin dislametno. Tapi tungane namung la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bahkan ayat terusan niku wa kadzalika nunjil mu'minin. Wong sing gelem maca tasbih Nabi Yunus nalikane kondisi dipun nembe susah-susahe wa kadzalika nunjil mu'minin. Bakal tak slametno. Nggih. Nah, kondisi kita lebih susah, lilit utang, boleh bujuk ke orang untuk la ilaha illa anta subhanaka ini itu diincer tenanan. Wala ada sabit du'ai afdal sholawati fil ayyami salasati qabla al-khurud. Dadi gak apa-apa maca donga sabadane salat-salat nalikane
dina sing kaping 3 mau setelah keluar dari. Jadi donga terus gak masalah, malah luwih apik nalikane istisqa. Wa li hadzal du'a ada pun wa syurutun batinah minat taubati. Jadi donga niku ana tata kramane, ana syarat-syarate batin iki di antara napa tobat waradul madhalim kudu jaluk halale wong sing pernah dolimi lan liyane. Wa saya tidak fi kitab da'wat kok bakal diterangno al-Ghazali teng kitab babagan donga ya. Jadi sing terakhir penutupan itu iki dadi donga niku nek kepengin cespleng niku kudu netepi syarat. Ana tata kramane, ana syarate nggih. Syarate napa sing paling penting sampai nang eling yaiku napa? Luqmatul halal. Makanan sing ndok pangan iku halal. Nggih. Itu paling penting. Awake dhewe aja ngarep donga kita niku cespleng nek ije mangan bangsa sing ora patek halal. Nomor siji sing paling penting. Nomor loro ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nalikane kowe donga niku kudune farahul qalbi an siwahu. Ati kudune kosong. Kosong saking apa? Kosong saking liyane Gusti Allah. Jadi pas donga kowe murni eling Gusti Allah. Iki sing angel kan. Rata-rata wong donga niku sing dibayangno kan yo kajate ya. Gitu betul. Gusti kula kepengin gadah paciru spot Gusti. Eling babare. Sing putih apa sing ireng ngono. Bayangno sih. Iku sing dalane ora kasil. Padahal pas ke donga niku nek kepengin kasil iki ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Kudune faragul qalbi an siwa. Atiku kosong sang liyane Gusti Allah. Pas ke donga niku murni eling Gusti Allah. Kayak eling kasilmu. Jadi syarat loro niku sing paling penting nek kepengin donga kita cespleng. Nomor 1 luqmatul halal, pakanan kita halal. Nomor 2 faragul qalbi an siwallah. Dikosong hati sang liyane Gusti Allah. Mugi-mugi kajian kita pada malam hari ini benar-benar wonten berkah manfaat. Assalisatu sholatul janazati